Yang Raka Sri Baladewa miwah Prabu Harimurti kalangkunging tresnanira marang Dyah Panon Cinawi wong kadang hestri satunggal kapisah panggenanipun mila tansah andhuta wau Sri Narendra kalih tanya warta mring Sang Dyah Madubrahanta Patih Pragoto nyadong dawuh lho lan kowe Prabu inggih nyadong dawuh sinuwun karepku mono ngampiri Yayi Prabu Kresna budal marang negara Ngamarta ngestreni Gatotkaca anggone bakal dikepiyake dadi Senopati nanging jebul babak nglayoni jujul nusuli kados pundi sinuwun Yayi Prabu Kresna malah ndumbani Bama Narakasura anggone kepengin dadi Senopati bakal ngrenah ngapese Gatotkaca kebarengipun menapa bab menika lajeng dipun wartaken dhateng negari Ngamarta yen mestine kaya mengkono Prabu nanging yen tak penggalih maneh iki mengko ora wurunga glandang carang saka pucuk yen nganti aku ngabarake perkara iki marang para kadang Pandhawa ora wurunga dadi dredah antarane Pandhawa lan Ndarawati mula luwih becik aku goroh utawa saura-urane aku ora perlu ngububi perkara iki kebarengipun tinimbang mengko dadi dredah luwih becik aku etok-etok ora ngerti luwih becik bali mundur marang negara Mandura para wadya bala dawuhake bali marang Mandura kebarengipun sinuwun Prabu wektu dina iki nggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh sinuwun Yadha laruta saking kutha sang guru kula yen tanamutu sang Sri
kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris baris kang prayetno wong ya saranta Wandarawati tumpes niku pengawak Pandhawa ora urung dadi mungsuh anak angger Bama Narakasura nggih paman Sengkuni kados pundi menika sampun nganti Patih Pancatnyana kalian Wadya Baranegari Traju Trisna nggih leres paman tartamtu sampun pirsa bilih Gatotkaca samangke katetepaken dados senopati nggih sampun namung jumbuh kalian pamrayogi saking jengandika Paman Sengkuni kula sampun saged ngubupi Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna supados ndumpani kula sarta kados pundi paring pambiyantu dumateng kula murungaken Gatotkaca sarta kalenggan senopati badhe kaparingaken dhateng Seteja nggih kula menapa dene sinuwun Prabu Duryudana sarta Wadyabala Ngastina badhe asung sabiyantu kalian paduka nggih anak Prabu Siteja inggih menika saking Ndarawati Malakepara Siwa Prabu Baladewa runti enggalih tarnurunga badhe wadul dhateng para Pandhawa man nah rak napa ta urung-urung wis genine arep murup prayogi dipun pepet langkung rumiyin nggih paringipun kados pundi Baladewa ya Baladewa dipun tungka sadurunge tekan Ngamarta yen perlu dicegati apa malah dipateni sisan mangke para Kurawa badhe asung sabiyantu dhateng jengandika anak angger Seteja mekaten Paman Sengkuni inggih namung mangke menawi sampun dados senopati ampun supe ringkihing Pandhawa menika kedah dipun share napa niku man di-share cara saiki dhateng para Kurawa jengandika nggih anak Prabu Siteja cara-carane dadi dom sumuruping banyu mengke nek wis Pandhawa iso disingkirke Pandhawa kagem jengandika nggih anak Prabu Siteja dadekke siji karo Traju Tresna ora usah datang nganggo rebutan kikis jupuken kabeh ngaten Paman Sengkuni nggih nami ngaten ayo ditungka Baladewa sadurunge tekan Ngamarta wae nggih prayogi Paman Paman Patih Pancatnyana nggih nyadong dawuh Kret lampit brungkat dipul Wadya Bala Traju Tresna nggih boten langkung srika ngestakaken dawuh nggih
Mangawur-awur-wurahan dengarane ngajurit kang maguru kangsa tetekat dibutulo war panjriting durangga hesti waladalah anggon kulumaku mbujung madya saka Mandura kepalang kethek putih ora pangling pendhita kendali sada kawan Anoman ya dasar kewara nyata sajak mejanani Raden Kartomarmo wadya saka Ngastina nyawiji genderane karo wadya Traju Trisna ya nanging iku dudu perkaramu ora usah canduk lawung perkara iki Anoman aku ngerti iki ana gegayutane karo Ngamarta kang bakal duwe gawe. Aku bakal tumuju marang negara Ngamarta ngestreni anakku Gatotkaca kang bakal jumeneng senopati. Jebul ning dalan ketemu kaya mengkene. Wong-wong Kurawa esuk sore katon alane. Mbuh ora idep. Persajan wae aku kepengin bujung Prabu Baladewa. Sabab dadi pepalang Boma Narakasura. Lah. Wis saiki ngene Kartomarmo. Arep cukup yen kowe arep gawe perkara karo anakku Gatotkaca. Kowe arep gawe perkara karo kadangku Werkudara. Kowe arep gawe perkara karo pepundhenku para Pandhawa ora usah ndadak neka werna. Anoman sing dadi pepalang kowe wis lanat. Murang tata kowe ijen tanpa ruang. Babuh kowe Anoman. Babuh arep apa njaluk apa kowe Kartomarmo? Wani karo aku parat. Apa kang tak wedeni? Wah, leno pangin lagi ora dengkleh guru karo batangmu parat. Yodha laruta saking kudha sang guru kula. Yen taramu dosa santri.
angin tamu. Hos, ba, ba, hop, ba, ba, oh, ba, ya, hos, oh, nah, bas, hos, hop, ba, ba. Ya. As, ah, mutiar, ayo, ya, as, ya, ah, as, mutiar, ah, ih, dening aku harap, bengkak dadamu, Pak. Oslo, mati aku janganlah. Wah, waduh, wah, wah, oh, bah, baik, bas, wah, bah. Ya, los, los, ya, tanto, baik, bas, bas, bah, bah, bah. Betul. Ya. Ha, as, oh, mati aku. Waduh. Wah. Oh, Oslo, bas, hop, bas, los, oh, da. Ya. Ah, ya. Hubuh pindi pecah sirahmu ke Hanover. Ho, bas, bas. Awas, bas. Oh, ocendo barat. Ayo, Ramo, gajah muke.
Ah. Bah. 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 Wah. Ladalah Anoman iki ya dasar para nyata. Ayo manut tak cekel kowe ngon-ngon cobanen yen pancen kowe bisa. Wah, mati dening aku. Wedian. Wah. Ya. Wah iya. Lu oi. Hoi, lo. Ya, hoi. Wedian. Oi. Oi, ya. Lo. Hoi. Bah. Betul. Uja. Ya. Hai. Bas. As. Oh. Bas. Uj. Ha. Ai. Hai. Bah. Bas. Uj. Bas. Bah. Wah. Ganjar. Ayo le. Bas. Hoi ya ba. Hoi ya ba. Hoi ha ba. Ha ho ho. Ba. Hoi ta. Amok Ceroto. Yeah, yo, oh, bas, ay, bah. Aduh. Oh. Oh. Bah.
mangkahanggo sumbar lindu bumi gonjeng kumaluduk guntur ketuk mukang colone dilumembak penyugu hambang hing paman sembuni kados sundinggir kinten kula Siwa Prabu Baladewa tindakipun boten tumuju dhateng negari Ngamarta nggih. Nek dideleng-deleng kok jalure kondur Mandura. Pun boten sadioyak. Sajake boten melu canduk lawung perkara niki malah pedhok bedhes elek Anoman nika. Ning endi-endi kok bocah kuwi muncul wae. Alah anggere ning rame-rame sithik nek teka ra ngono. Wis kek mangane akeh dhewe. Wis blan Anoman. Pun sakniki ora usah dioyak. Siwa Prabu Baladewa mboten tindak Ngamarta, bali mulih ning Mandura. Nah, cacak. Tegese setunggal pepalang sampun minggir. Sampun minggir nggih. Nggih. Kula ugi sampun njaluk tulung kalih kadang kula Prabu Gudayitna. Nah, cocok niku sip. Pun beres niku. Mengke sisan Sumbadra keke Gudayitna pancen niku sing dadi rembugan. Pun tak enteki ning arep mau. Kudune iki saurunge gara-gara iki. Wis ndang lek wis ndang gara-gara ngoten mawon. Cocok ora pawon sing ngene. Nah, mburi kae cocok wae. Jebul isih akeh men kae alah lah. Ngene iki kudune didumi 100 ngene. Malah arep do nyawer. Nggih, ayo gandeng dinteni nika ngger. Gara-gara wae. Cocok napa mboten? Nek ora cocok ngene iki kok nganti tancep kayon. Nggih, monggo ngger kula derek monggo Paman Sengkuni. Bandang sumul madangi pasarean nani wadon murmuremu manohon pun ya manohon pun sumung kembung
niyah ning talaga kadilangit Mambang tapasulan upamaneka Kakang Narada nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Adi Guru si Kakang kula aturi sumene sawetawis jeneng ulun nedya andangmu marang putra ulun Sang Hyang Bathara Anantaboga miwah Prabu Sri Bathara Kresna Kakang nggih Adi Guru sumangga sawetahipun kula aturaken wonten ngarsa paduka Adi Guru inggih Kakang Narada menawa mboya silih pandulurun kaya Sang Hyang Bathara Antaboga apa dene Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sowan ana ing kayuwangan Jungling Caloka nuringgih kula ingkang sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Bukulun Sang Hyang Jagat Girinata sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Bukulun nuringgih ulun kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka Hyang Adi Bukulun nderekaken Bukulun Sang Hyang Bathara Anantaboga sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Bukulun iya Antaboga apa dene Kresna wis ulun tampa pangabekti kita mboya liwat pangastu ulun tampanana meninggih kapundi mustaka andadosna jimat paribih kapundi mustaka Bukulun Antaboga aja sinengguh menawa ulun tambuh bayana wigati apa dene jeneng kita kulup sowan ana ing kayuwangan Jungling Caloka nggih paman Bukulun waleh-waleh menapa sowan kula wonten ing mriki tinangisan dening putu kula inggih yoganipun Prabu Sri Bathara Kresna tanah sanes payah paduka pun Bama Narakasura ingkang samangke kepengin anggayuh kanugrahan wujudipun Wahyu Topeng Waja mongko samangke Wahyu Topeng Waja paduka ingkang ngasta miwah wonten bawah panguwaos paduka Hyang Adi Bukulun waleh-waleh menapa Bukulun keparenga paduka Hyang Adi Bukulun maringaken Wahyu Topeng Waja dumateng wayah kula pun Bama Narakasura Antaboga baya kinarya apa Wahyu Topeng Waja nedya ulun paringake sarta ginayuh dening Bama Narakasura inggih ingkang angka pisan panci badhe nggayuh kanugrahaning Jawata ingkang angka kalih kepingin dados Senopati Negari Ngamarta Bukulun mengko dhisik Senopati Ngamarta wis kadhapuk kang bakal anjenengi putra Jodipati ya ki mau Raden Gatotkaca Bukulun menapa ta ewanipun menawi ingkang jumeneng Senopati menika wayah paduka Hyang Adi Bukulun Bama Narakasura jernyatanipun kejawi Bama Sinung Kasekten ugi Bama menika turuning Jawata ibunipun inggih anak kula Dewi Pertiwi menika nyata widodari dinis tiang suwipun jalu Prabu Sri Bathara Kresna menika titis Wisnu mengko dhisik kula kepareng sumela atur Adi Guru inggih Kakang Narada kados pundi Antaboga
yen sing diperkarakake perkara kasekten kiraku Gatotkaca kang nyatane kuwi darah Saptawarga uga sinung kasekten perkara turuning Jawata padha wae Gatotkaca kuwi anak Werkudara anak Pandu anak Abiyasa anak Palasara anak Sakri anak Sekutrem anake Manu Mayasa anak Parikenan anak Bermani anake Brama. Apal iki Narada iki. Nah, mongko Bathara Brama uga Jawata nanging menika turun kaping pinten Bu Kulun? Samboten-botenipun menika turun kaping 8 utawi turun kaping 9. Mongko Buma Narakasura tiyang sepuhipun jalu kalawan estri menika Jawata kinten kula benten kalian Gatotkaca ingkang tebih tedak turunipun Bu Kulun. Iki yang ati Bu Kulun sewu lepat Agung Pangaksami cekak cukupipun ngaten kemawon kula nyuwun wahyu topeng waja kaparingna dhateng wayah kula pun Buma Narakasura dene menawi boten dipun keparengaken nyuwun pangapunten Bu Kulun paripaksa kayuangan jungling salaka badhe kula damel sungsang bawana balik sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean wong ngenani wadana remuramu kalingan ngangrangan santya manohen kong santya manohen kong sumungkem guling sang kakung rerepa iya yen pancen kaya mengkono Antaboga wonten pangandika ingkang dawuh Bu Kulun mbok menawa pancen Buma Narakasura kang iki mengko bakal nampa wahyu topeng waja maragake ulu nedya marungake topeng waja tampanen Antaboga niki matur sembah nuwun Bu Kulun sasampunipun nampi wahyu topeng waja daya-daya kula enggal nyuwun pamit Bu Kulun Nyata laruta saking godhong gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon reginin cangeng alis pak bong berkencang warudaya gedang montong tekor nguwong awit kader kali jode sapa sing gawe Adi Guru
Kok lajeng kados mekaten? Nah, Topeng Waja dipun paringaken dhateng Bama Narakasura menika kados pundi Adi Guru? Dasare sing nampa bareng wis entuk butuhe langsung masemprung minggat. Wis ora mikir karo sing maringi. Kados pundi Adi Guru? Kakang Narada. Naminipun Wahyu. Menika tembinipun badhe cumandha anut kaliyan garising kodrat. Sejatinipun Wahyu mekaten bakal madosi sinten ingkang sejatosipun badhe handarbeni. Tegesipun masih saged dipun wiradati nyumanggaaken Kakang Narada badhe damel cara menapa menawi pikantuk palilah kula nyuwun pamit Adi Guru. Kanjeng langit kelap-kelap katon reginin janging alis risang mawe gandrung ding putuku ngger wisanggeni ngger pukulan Sang Hyang Bathara Narada ya malah kebenaran ketemu jeneng kita ngger putuku ngger malah kaya manuk. Kepiye? Mbah Narada. Lah kowe topo nang kene? Duwe gegayuhan apa wisanggeni? Aku goleke tamba karo Kakang Gatut mungguh larane Kakang Gatotkaca. Apa si Mbah Bathara Narada bisa paring dalan lan pepadang. Ngene ya ngger wisanggeni. Gatotkaca bakal mari lamun kadunungan Wahyu Topeng Waja. Tuduhna, Mbah. Ana ngendi papane Wahyu Topeng Waja? Nah, sejatine mono wisanggeni. Wahyu Topeng Waja diasta dening pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Nanging wektu dina iku wis diparingake marang Sang Hyang Bathara Narada karo Prabu Bathara Kresna arep diparingake putune karo putrane ya kuwi mau Seteja. Mula siji-sijining cara kanggo nambani Gatotkaca ya mung ngrebut punang Wahyu. Wahyu Topeng Waja kang wektu dina iki diasta dening Sang Hyang Bathara Antaboga ya wis. Nyetlaruta saking godha Sang Guru kula yen tanamu tusya Sang Sri ngono kuwi mesti wisanggeni yen temantang mesti satset bakal gayeng meneh iki mengko lelakone ya.
gelap-gelap katon reginin cangeng alis usang geni ya pukulan nonto buko Wayu Topeng Waja tak jaluk wela dalah bocah wingi sore ora bisa njaluk Wayu mati dene yo sanggene iki wah si Wandarawati arep melu gojek luwih becik Baliya Wayu Topeng Waja bakal diregem dening Boma Naraka wah wong tuwa ora kena dieman iki yo ayo ya ha ya wirangan dening sanggene ha ta Si Wandarawati
pameran iso dadi buta gedhe. Sing iso dadi buta ora mung kowe wong. Waduh. Nger, isan nger, putuku nger. Ayo, arep ayu pengen dhewe. Waduh. Waduh. Narwati Dharma Putra Nyang Dananjaya Maturing Loka Narendra Rimurati Miwawas koe ngabyo wasanani
Ponggir Gatut Kaca. Gatut Kaca nger. Ringata sang Gatut Kaca kinon mapakar Kasuta. Heng Gatut Kaca nger anakku ning apa kula. Sariramu geter kaya mengkono. Wah, Gatut Kaca. Ning apa nggir? Gong, hebat Dre. Kowe mau krungu swara apa? Kathoke Sinta suwek, Pak Dre. Lah kok kathok suwek ning swara makak. Krek. Kapret. Oh, kathok suwek. Kuwi mau kaya wong bekas lho, Gong. Wah, dalah. Yai Gatut Kaca, ayo enggal mari di. Enggal mari. Yen wis mari enggal-enggal gladen karo pun Kakang. Yada laruda saking bodho. Sang guru klen mutusa sang Sri. Ing kocap nalika semana ingkang jumlorot saking awiyat manjing marang hanggane Raden Gatut Kaca nenggih wahyu topeng waja nyawiji marang Gatut Kaca jenggirat padha sakala dangan saking yadine Raden Gatotkaca. Gatut Kaca nger. Yada laruda saking bodho. Sang guru klen mutusa sang Sri. Ing kowe wis mari nggir. Gatut Kaca kowe wis mari kulup. Wah, Gatut. Kowe wis mari. Nun inggih. Wo, Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Kula sampun walaya saking. Wah! Yai Gatut Kaca wis mari. Inggih, iya. Kakang Bumu aku wis mari. Gatut Kaca nggir. Jeneng Surawa Swalaya kula. Inggih. Oh. Kula sampun walaya teman jati. Wah. Weh dalah. Syukur bagi sekeri jemurung yen pancen kaya mengkono. Yai Gatut Kaca. Yen pancen kaya mengkono di kowe arep dadi senopati. Senopati mono kudune menungso kang kasinungan kasekten. Apa sekirane Yai Gatut Kaca wani tetandingan karang pun Kakang? Wah, Bumu mangke ruwin. Paman Gatut Kaca wani ora? Kakang Bumu. Yen pancen Kakang Bumu pengen tandingan kalawan aku ora bakal selak. Yo yen pancen kaya mengkono di tak enteni ana ing alun-alun. Prabu Ndarawati katemben arawuh ing negari Ngamarta. Nun inggih, Yayi.
menika anak kula Gatotkaca sampun dangan nggih. Wah, iya. Gatot wis mari inggih. Karana dayaning Wahyu Topeng Waja, Yayi. Katemben kemawon arakanto saking kayuangan nyadong Wahyu Topeng Waja kose ngateli. Ana wong arep nyilakani Kakang Gatot ning aku rumangsa bisa nambani. Karepmu kepiye wisanggeni? Sejatine Wahyu Topeng Waja wis dicawisake kanggo Kakang Gatot. Nanging dijaluk dening Pukulun Anantaboga karo anak mantune Ratu Ndarawati. Nalika semana bakal diparingake marang Bama Narakasura. Bisa tak tututi Wahyu koncat saka astane Pukulun Antaboga nggoleki kang kudune nampa. Lagi wae Wahyu tumandha ana anggane Kakang Gatotkaca satemah mari anggon waduh kula nyuwun pangapunten Kyai.